Sugeng Injeng, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten pepanggian Injeng Niko, Pulau Saking Kelompok Tigo, Ingkang Anggota Nipun, Pulau Lajeng Bu Emi, Kalian Bu Vivi, Badengan bab Prinsip Soho Jenis Evaluasi. amargi wonten ing dengan meniko, Bu Emi lagi mujal, dados ingkang badingan darah materi dari meniko, pulau kalian Bu Vivi. Next Mbak Ayun. Terus dalam mata pelajaran bahasa Jawa, evaluasi meniko dilakukan untuk mengukur pemahaman, soho kemampuan siswa dalam memahami serta menggunakan bahasa Jawa secara efektif. Nah, wonten menika wonten prinsip kalian jenis evaluasi. Terus prinsip evaluasi ingkang nomor tunggal. Assalamualaikum. Salah cinta, Pak. ya. Ya, bentar ya Pak ya. ya. sini. Sudah <laughs> sama sore ya. obat <silence> ya, <silence> Bayun. Ya, mas. ya, ya. ba nah, ya, ya, operator monggo nah, prinsip evaluasi ingkang kan nomor tunggal inggih menika kedah asipat objektif dados bersifat apa adanya buatan angsal subjektif jadi dados evaluasi harus dilakukan secara objektif dan adil memastikan bahwa penilaian didasarkan pada kriteria yang jelas dan tidak memihak <tuh> ingkan nomor kali meniko prinsip evaluasi bersifat otentik evaluasi sebaiknya mencerminkan situasi nyata di mana bahasa Jawa digunakan, sehingga siswa dapat mengalami relevansi pembelajaran dengan kehidupan sehari-hari. Ingkang prinsip evaluasi nomor tiga, ingkang meniko, bersifat holistik. Datus evaluasi sebaiknya mencangkup berbagai aspek kemampuan bahasa Jawa, konten pemahaman, micoro, maos, nyerat, soho, apresiasi terhadap budaya Jawa. Ingkang nomor sekawan, menika bersifat fleksibel. Datus evaluasi harus mempertimbangkan berbagai gaya belajar dan kebutuhan individu siswa, sehingga memberi kesempatan bagi setiap siswa untuk mewujudkan kemampuan mereka evaluasi menika mboten namung bersifat tes tulis, ugi saged bersifat proyek lan sakpiturutipun. Ingkang nomor gangsal, prinsip evaluasi inggih menika mendorong pembelajaran berkelanjutan tetapi kontinu. Dados evaluasi sebaiknya memberikan umpan balik yang konstruktif dan mendukung perkembangan siswa mendorong mereka untuk terus belajar dan meningkatkan kemampuan bahasa Jawa mereka. Engkang prinsip evaluasi engkang pungkasan ingin menikah bersifat kolaboratif, jadi sebaiknya siswa terlibat dalam dalam proses evaluasi baik melalui refleksi diri maupun melalui diskusi dengan guru atau sesama siswa untuk memperkuat pemahaman mereka tentang kemajuan belajar mereka. Kepatan. Engkang jenis evaluasi meniko, ada di pun kalian Mbak Vivi. Monggo Bu Vivi. Inggi Ibu nuwun. salah jengi pun, nino ninggi meniko jenis evaluasi. Engkang sepisanan meniko, evaluasi engkang yang dilakukan selama proses pembelajaran untuk membantu untuk memantau perkembangan siswa dan memberikan umpan balik yang memungkinkan perbaikan berkelanjutan. Terus evaluasi formatif menika dipun akan kangge memantau perkembangan peserta didik kalian eh, maringi umpan balik kangge perbaikan sak lajengipun. Engkang nomor kali menika Evaluasi sumatif, evaluasi sumatif meniko, evaluasi yang dilakukan pada akhir suatu periode pembelajaran untuk menilai pencapaian siswa secara keseluruhan. Dados, evaluasi sumatif meniko, evaluasi engkang kangge. Nah, wonten eng pungkasan periode pembelajaran kangge nilai pencapaian peserta didik secara keseluruhan. Makatan, tak wajibnya pun jenis evaluasi yang nomor tiga meniko evaluasi diagnostik evaluasi diagnostik meniko evaluasi yang dilakukan sebelum pembelajaran dimulai untuk mengidentifikasi pengetahuan awal dan kebutuhan belajar siswa. Jadi, evaluasi diagnostik meniko, evaluasi engkang Uh, saat dipun pun sak derengipun palsinaunan dipun wiwiti dados kangge mengidentifikasi uh, pengetahuan awal dan kebutuhan belajar peserta didik menika. Katen Salah pun jenis evaluasi engkang nomor sekawan menikah evaluasi portofolio evaluasi portofolio menikah evaluasi yang melibatkan pengumpulan dan penilaian karya-karya siswa seperti tulisan, puisi, atau presentasi dalam bahasa Jawa. Jadi evaluasi portofolio meniko, evaluasi uh, pelibatan melibatkan pengumpulan dan penilaian karya-karya peserta didik, kados so, uh, seratan peserta didik, puisi, lansak so piturutipun. menikah. Lajeng engkang nomor gansal menikah jenis evaluasi ujian tertulis. Evaluasi yang dilakukan melalui tes atau ujian tertulis untuk Duh, belum anu nyela sekedap, nyela lo sekedap monggo presensi tokenipun sampun kula kinten. Monggo presensi tokenipun sampun kula kinten. Inggih -e Ibu, -e. matur e nuwun -e. Nomor gansal jenis evaluasi ujian tertulis kok evaluasi <laughs> lakukan melalui tes atau ujian tertulis untuk mengukur bahasa dan kemampuan menulis dalam bahasa Jawa. jenis evaluasi ujian tertulis menika khusus kangge ujian engkang wujudipun seratan tulisan kangge ngukur kosa kata peserta didik, tata bahasa, dan kemampuan menulis dalam bahasa Jawa tumrap peserta didik menikah para siswa. Oke. Tak pun jenis evaluasi nomor 6 menikah evaluasi lisan nih ujian tertulis menikah wonten evaluasi lisan evaluasi lisan menikah evaluasi yang dilakukan melalui wawancara atau presentasi lesan untuk mengukur kemampuan siswa dalam berbicara dan memahami bahasa Jawa secara verbal. dados evaluasi lesan menikah evaluasi engkang wujudipun verbal. Wujudipun eh, kados presentasi secara lesan, wawancara, lan menikah kanji, mengukur kemampuan peserta didik, eh, tumrap keterampilan micoro menikah. Eh. Oke, dengan menerapkan prinsip dan jenis evaluasi ini, diharapkan proses pembelajaran bahasa Jawa dapat menjadi lebih efektif dan berarti bagi siswa dalam mengembangkan kemampuan mereka dalam menggunakan bahasa dan memahami budaya Jawa. Mekaten, okay. Wonten, Malek. cekap semantan saking kelompok tiga menikah ingkang kang anggota ini pun Bu Devi, Bu Emi, kalian pulau. Semoga para ponco-ponco enggak badi nyuwun pirsa dan terus. apa ini? geret ya selain tibun lajeng tibun diskusi apa. Monggo enggak badi mundur preso sakit, monggo. Bro, tibun tanggapan dan menikah presensi ini pun buatan niki, buatan. Buatan sakit, buatan muncul. Oh, oh, Betul muncul wonten pundi? Wonten layar. Oh, ya dikirim nang anu, dikirim ingkang kangge kanca-kanca pun kirim wonten WA iki. Ingkang diskusi wonten mriki. Nggih. Menawi mawon. Tes pundi? Manual mawon presensi nipun. Lanung oh, okay. engkang PPT penjenengan, panjenengan kintun wonten WA iki. Okay. Dados kanca, -kanca lak saged ningali okay. sa nggih. Nggih saking okay. Lajeng anggenipun okay. taken saking mriku. Ngaten <laughs> ke mawon okay. Nah, sing nonton slidee meresani saking slideipun. E menika wonten ning mriki, lengkang pun rembak prinsip dan jenis evaluasi. Ya. semua guru harus tahu tentang prinsip dan jenis evaluasi. Ya, that's di. Halo. Presensi kehadiran. Oh, presensi ini pun. Oh, tak arahin sih. Oke. Wala, presensi ini Oke, kalau kalau kamu paling cobi tokennya tiga wineh menawi. Oh, po saya ngurai saja di manual, ya. Mangke, kalau manual nanti ya. Mantan yang kamu sakit, kalau po sedoyo tidak sakit.

Wonten ing prinsip evaluasi autentik menika kan e, sebaiknya saged mencerminkan kahanan ingkang nyata nggih. Nah, menika right. pun kados bundi nggih, Mbak Devi Kayan, Mbak Vivi, matur nuwun. Eh, dadi evaluasi autentik monggo dipunbeto wonten ing slide evaluasi autentik. Monggo jur diterangke. Nah, menikah, nggih. Monggo dipun terangaken langsung kemawon saben pertanyaan di wangsuli sisan wae, jur gampang. Ya. Monggo Mbak Pipi utawi Mbak eh Devi monggo ingkang badhe mangsuli monggo. Oh, Kita ke kena... Ayu Mangke mbok menawi wonten ingkang kirang tepat, kirang leres menika mangke sakit dipun rasakan kalian krondang ngoten. Nggih, kalau okay. asli autentik menika prinsip ingkang uh, mencerminkan situasi nyata. Dados situasi ingkang nyata uh, wonten ing basa Jawa menika ing dipun ginakaken. Dados Siswa menikah dapat memahami relevansi pembelajaran, kangge kehidupan sehari-hari, bedes berkaitan kalian kehidupan sehari-hari. Relevansi telepon, relevansi pembelajaran dengan kehidupan sehari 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 telepon, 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 Devi, oh. semoga oh, ya. oh, ya. Pak Apunten, Prof, Bapak G uh, okay. uh, Prof Endang, Prof Konco, Kulo Sakit Nambah Setinggi, Nani, Tadi, Meniko, Engkang, Kulo Mangetosi, Nge, Kata Contoh Nipun, Penilaian Diri, Langsung penting ya, dan Eh, yeah. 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 monggo Mas Pak ah sakit, kon lajeng akan monggo. Mangke kulo terang akan sampun kalau wau pun wang suli Mbak Devi kalian Mbak pipi Kirangi pun mangke kulo tambahkan. Monggo Mas Pakri yeah. kok hilang? Oke, Mas Fahri menika miki pun mboten kenging. Nah, wonten oh, e, chat menika nyun pirsa kangge evaluasi diagnostik awet oh, saking yeah. punika pengukuran awal. Dasar anggenipun damel punika punapa nggih? Eh, wah anji di monggo diwangsuli, digowo neng gone kuwi evaluasi diagnostik monggo. Monggo Ipun mangsuli Bu Devi, rumiyin menapa Bu Emi? Oke. Eh uh, Matur nuwun. Kula Suli pitakeni pun Mbak Ayu Ninda Miturut kula penilaian otentik menika penilaian yang bersifat nyata. Kados kados ter, tes tertulis, kados kados hmm. Ge pripun? Niku napa para uh, siswa disuwun damel cerita, cerpen, kados pertunjukan drama, kados diskusi kelompok, menika awujud prinsip penilaian ingkang otentik. Dados penilaian menika wonten pun kalian kehidupan sehari-hari, mboten. Nah, ingkang evaluasi diagnostik, terus evaluasi diagnostik menika proses untuk memahami pemahaman awal siswa terhadap materi pelajaran. Lah, evaluasi diagnostik meniko konten beberapa langkah. Ingkang nomor setunggal identifikasi kebutuhan. Terus kados proses para siswa menika anggenipun mengenal materi meniko. Ikan nomor kali inggi meniko pemetaan kemampuan. Lajeng ingkang nomor tiga penentuan kelompok. ingkang nomor sekawan perencanaan pembelajaran. Lajeng memberikan umpan balik. Lajeng nyusun rencana intervensi. Makatan. Eh, terus modi ya sampun dipun copi dipun wangsuli ya tates miwit ingkang saking autentik makna autentik menjenengan apa tegese autentik oh, <laughs> autentik iki oh, riil utawi autentik menika nyoto Setunggaling perkawis utawi satunggaling bab ingkang saestu nyoto kuwi jenenge autentik mula na upama ono berita kuwi lanjut kaki-kaki melu kuwi isih isih urung mesti lah nek es cetra kuwi jenenge autentik dadi wonten ning mriki autentik itu sesuatu yang betul-betul benar sesuai dengan apa yang dilihat atau sesuai dengan apa yang didengar sesuai dengan apa yang diamati kuwi jenenge autentik Mulane evaluasi autentik menika nggih evaluasi ingkang sifatipun riil utawi ngukur setunggaling proses pembelajaran ingkang sifatipun riil menika e, evaluasi autentik. Lah kaya ngapa? manut sing ngarep diukur sing endi? Upaminipun badhe ngukur kemampuan materi ya nah, mulang pun mulang unggah-ungguh. Ah menawi mulang unggah-ungguh ya sing diukur perkara kemampuan unggah-ungguh. Yuk, wujud autentike piye? Ah kon nih. <laughs> Upamane ana conto ne coba awakmu pamit, apa coba awakmu ngabari, coba awakmu dawuh. Lah menika mangke ingkang pun tuturaken menika namanipun autentik. Dadi urag gawe-gawe Pramila menawi wonten ing autentik menika sikapipun jangkep. Menawi Tiang tuturan unggah ungguh nek unggah-unggu kuwi sing jenenge autentik iki riil kaya wong ngomong omongan kae. Dadi ya ana kancane sing ja omong, ana sing ngomong, ana sing diomongke perkaraane apa nggih Lajeng nek unggah-unggu komponenipun menika wonten komponen sikap utawi solah bawa, komponen materi utawi tuturannipun Serta komponen konteks. Konteks iki kahananing rembug. Dadi neng kene iki toling ngukur riil. Jadi ana telung komponen, nggih ta? materine, konteks tuture karo solah bawa utawi e, kinasik dan mimik nggih wonak ya body language karo mimike menika mangke upami badhe ngukur tes unggah-ungguh dadi siji ana sing ngomong uh, upamane omongane opo anak pamit karo ibune upamane ya ana bocah sing didadeke ibu ana bocah sing didadeke anak kuwi sing saka wong sing nderekbukan atau persona yang terlibat dalam komunikasi Terus ana unen-unenane, tuturane. Lah, apa topike ning kono? Pamit. Nek pamit ya mesdine tuturane arupa pamit. Nah, menika kedah wonten sing arti tes Mula rubrike iki, rubrike sing dikendhikake Bu Indang ana ana hmm. solah bawane. Okay. body language utawi kinesik mimike. Terus ana persona konteks tuture. persona ono sing ngomong ono sing tidak ngomong kuwi jenenge konteks tutur siapa yang terlibat dalam suatu tuturan nah menika ingkang perlu dipun gatosaken wonten ing mriku riyel lajeng nah, ingkang ipun kala wau nggih gitu. Wonten tujuan rembakipun mau arep ngopo opamit cetha. Lajeng ingkang candhakipun aksi utawi dipun tindakaken terembakan. rembakan. Dadi neng kono jur ana murid sing kon maju. Terus ngapunten, Duh, upamane ibune ngapunten, Duh. Nuwun sewu, Bu, menika badi matur, kula badhe Bidal sekolah utanywun pamit Bu pu bad bidal sekolah laku materi nih riil nah, orang yang ditulis kita menawi namung penjenenngan serat wonten blabaku jenenge urung evaluasi riil atau evaluasi e, menopo autentik. se sebagai orang nuduh ke tiye tenane Wong sing lagi pamit Utopi tenane bocah sing lagi pamit. Lah menika engkang namanipun autentik, ya ta. Tuturane ya ngomongke arep pamit. Nah, nek dipamiti ibune ya responne sing sambung karo respon pamit. Oh, oh iya, Nduk, arep mangkat saiki ya wis rapopo, ana kancane ra apa mangkat dhewe. Lah namanipun autentik, nggih. Dados wonten ing mriku Lah mangke menawi upaminipun kangge kangge tes biasane pun nggih ukuranipun mangke sikap CPMK-ne ana sikap nggih to kalau wau sulah bawa menika neng gone CPMK sikap terus knowledge nggih to nolite kuwi utawa pengetahuane materine mau mm. le muni mau nuwun sewu bu, bu kula badhe pamit badhe dateng sekolah kuwi knowledge ya dah ya du rapopo mangkat lagi hati-hati yo Sopo kancane kami ini pun kami ini knowledge pun lajeng ingkang sambet kalian keterampilan pun ono telu CPMK to sikap ono knowledge lan ono keterampilan. Nah, wonten ing mriku keterampilan guru saged bener ora mau le omong, sikape bener orang. apa ora, awake le piye, ibune piye. Nah, menawi ngaten menika namangipun autentik. Dadi gambarke kaya tenane yen wong lagi pamit arep budal sekolah. Menika namangipun evaluasi autentik. terus monggo mangke kanca konco guru menawi badhe ndamel tes autentik menika jisipun penggalihakan Kalau wau. Tenane nek neng masyarakat kaya ngapa? Menika upamane conto unggah-ungguh. Nah, nek upamane conto parama sastra. Nek contoh parama sastra ya padha ora apa sikape? Sikap siji. toleransi umpame utawa gelem utawa semangat, weg ora semangat lan toleransi ra bakal garap. Terus ning nggone kono sinaosa wonten ing parama sastra beda ngukuripun sikap kalian menawi unggah-ungguh. Nek unggah-ungguh tenanan lengkap. Ya ta nek parama sastra mengko dure ning wilayah knowledge Dadi sing paling oke okay, rubrike mengko nek gawe rubrik penilaian menika porsi persentase nipun ing wilayah ingkang nolitipun menika ingkang penting. Upaminipun arek ngomongke apa parama sastra. Upaminipun struktur ukara. Nah, nek struktur ukara nolite apa? Ukara riya apa tuturan sing ngandarke apa Kang tadi pangunek-uneke utawi struktur tuturan yang menyampaikan ide atau gagasan sesuai yang dikehendaki di guru dan murid apa guru dan murid ya jane tujuan pembelajaran yang sudah disetting dalam tujuan pembelajaran lah menika lajeng noletipun mangke kang cici. ukara iki piye mesti ana jejer wasesa lan lesan utawa katerangan. nek perlu sing lesan lan katerangan. ning sing mesti kuwi ana jejer lan wasesa upaminipun wonten ukara lombo. nek ukara lomba hukume wajib jejer wasesa lesan keterangan kuwi option pilihan nek perlu yo ditambahi nek ora yo grapopo lambda nika engkang perlu dipun gatosaken guru ramila legawe soal mengko kudu mencakup unsur menika. Terus ing teng loro kuwi lemikir. mikir iki omong apa tak nduk apa tanggap dalam arti kalimat tersebut masuk kategori aktif apa pasif. Nek aktif ya mestine predikat utawa wasesane nganggo kata kerja tanduk. Lah kuwi kudu ngerti. Mula neng kono njuk soalé nek kuwi ya mesine parjono no, macul ing sawah umpama ne parjono macul ing sawah. Nah, uy tese bentuk tes. Tesé opo? Autentik. Nuduhke opo? Ayo nuduhke wong temandang ing sawah. lingkungan nete uwi lingkungan sekolah ning desa sing ngerti wong macul ya ning jenengan lemulang ning kutho murid ngerti wong macul ya dinei gambar ditak tambahan gambare wong macul ning sawah dadi beda antarane tes autentik bocah desa sing ngerti tenan kahanane wong macul krungu tuturan parjana macul ing sawah kuwi ngerti Neng kene iki neng nggon nih. Kui gambaran gagasan ini kuwi menunjukkan pola orang sedang mencangkul. Ning nek sing bocah neng kutho ora tau weruh wong macul, ra judhek kuwi lengi-lengi-leng Mula neng kono kuwi tidak menunjukkan autentik atau real kondisi orang macul. Lah kuwi letak-letak kesalahan di dalam membuat soal neng kono kuwi biasane. tidak ada konteks yang memberi gambaran siswa dalam memilih amulane nek upamane pilihan ganda le milih ora nganggo ilmu ming gambling ngitung benik iki a b c po d po j ro lu pat milih opat oh, ya wis yuk dicorek gondi karena apa tidak ada konteks yang ada di pikiran anak sehingga ada titik lemah engko nek nang evaluasi butir penilaian kuwi nang kono mengko diomongke nek kuwi titik lemah salah satu titik lemahnya tidak menunjukkan konteks yang membantu siswa dalam memahami soal tersebut kuwi contone ngono kuwi kuwi nek Nek gawe soal monggo mulau Nek penjenangan dadi guru Letakkan diri Anda Dimana posisi Mengajarnya Dato sempatan kengeng general Banget, general banget Dianggap bodoh Cah deso, cah gunung, cah kukro Dianggap bodoh Kok upamanya cah deso Cah deso tenan Ya nek saiki sarang-arang Nek jomong Upamanya nyur Uh, ibu mliwet ing rice kuker. umpamine ngene ta ibu mliwet ing rice cooker <laughs> nek cah okay. no putra langsung ngoke ngono ya ora ono gambare we reti wong wis umume utawa desa saiki nek ning jowo ya wis umume wis do ngerti senajan desa desa sing posisine iki eh uh, alpa jenenge listrik, terjangko uh, era digital liane. Lalu iso ning nek sing bocah kuwi ning jeruk kono ning pedalaman kono sing urung urung apa kegepok teknologi ya judhek ora ngerti apa rais gukel. Borobaro mucapke rais gukel e mbok menawa ilate bingung. Lah menika upaminipun lari-lari wonten ing wilayah ingkang ndelik Anak-anak neng gone Jawa ketoke ra ono sing koyo ngono. Neng Sunda isih ono baduwe dalam, ya ta. dalam ici, ora tersentuh komunikasi teknologi modern. Nah, senajan yo sitik-sitik saiki wis ana sing wis metu wong badhewi dalam, suwe-suwe so, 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 ilang nek dhisik neng gone Jawa kuwi neng Samin. Samin kuwi wilayah Purwodadi apa Gerubukan. Nah, saiki wong Samin wis ora kaya ngono. Wong Samin saiki wis padha karo wilayah liyo nek dhisik tahun-tahun biro tahun-tahun sorong ewunnan isih sammin menika tasih derreng derreng kados zaman sak menika eh pulong nguji disertasi masyarakat samin menika tahun kali hewuam menkah isih ku mau maung sammin isih tertutup jadi durung kena Apok, gepok sing teknologi ning nek saiki wis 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 owah aku ngujine samin iki taun piro kuwi gajah mada kuwi suwe wingi wis berubah total Neng samin wis mengalami perubahan secara signifikan terkait sentuhan teknologi jadi neng samin wis wis ana wong dodol keranjangane lu numpak montor, nganggo keranjang yuk maron runo wis dodol nek biyen ra oleh gitu dadi ora oleh masuk neng wilayah kono terus wis wiwit ana sing duwe televisi upamane la menika perubahan ingkang wonten ing masyarakat dadi neng gone Jawa iki yo wis lumangsaku wis wis kabeh to tersentuh teknologi ya mbok ning ngone mlebu-mlebu rono ngerti, ngurum, Lame, ka, ya ora ngerti wong ngeliti. Lah autentik nggih. Menawi umaminipun nyariyosaken <coughs> cerita rakyat, ha nah, panjenengan ya isa anaai gambaran sing cethro kuwi autentik arendran riopo bladukmu umpamane. Nah, ceritane Joko Linglung, ya ta, baru klintring umpamane. Lah panjenengan piye jalanne. ngandani murid den bisa ngerti purwa dadi iki ana bleduk kuwu iki jalaran sajarahe kuwi kiak teng mangir <laughs> karo nyai ing purwa dadi sing duwe anak kula nggo jenenge Joko Klinting atawa Baru Klinting Menikah menika ngandani rutut neng ilustrasi Menikah eh uh, autentik. Lah makne wujudipun menapa punya isa kuwi mau kayak contoh conto tes sing buri mau sing diterangke upamane portofolio. Nek upamane arep pilihan ganda utawa nek ngisi titik-titik we ya isih isa ning ya lengkap. paling-paling nah, wujud autentik kuwi porto polio dadine nai gambar noko baru kupeng, kok baru klintring ana sing kupeng, sing bener klintring wong tombake ki ageng mangir kuwi jenenge baru klintring ya ta wonten ing mriku menika ingkang e, perlu penjenengan gatosaken dadi ono gambar e wulo tomba ono ki ageng mangire ono bledok ngune lha kuwi jenenge e, yang menunjukkan autentik atau real. Nah, unjur bocah iso ngerti tenan sehingga knowledge yang diperoleh murid itu menjadi uh, handal utawi uh, yakin melebet menopo engkang pun bucalakan guru. Menika contoh-contoh engkang autentik. Jadi prinsipnya autentik ini nyata, real. Apa meneh neng kurmer kurikulum merdeka. Kui kan arahane mengko rampung pulangane iso ngerti lan ngecake ana ing masyarakat. Ya you ta, know, menika ingkang penting. Dadi engko nek wis bar diceritani bledukku, kuwi yo kok mulih iso gendhi nyeritani adine apa kancane. Ui, aku mau baru diulang bu guru, kuwi cerita tombak baru linteng ya den mangir yuk iso cerita, karo kancane. Ha, nah, menika ingkang namanipun, pun uh, pembumian dengan lingkungan utawi membumikan pengetahuan dalam kehidupan real dan ini ingkang ingkang perlu dipun kadosaken kuwi nek ditindak le tenan yo ya jos gandros ning ngopo yo ya guru kabeh ngono kuwi pertanyaannya kembali ke sana apakah semua guru memahami seperti itu mulai ini pentingnya kuliah ini ini ono oh, tambahan utawa kawruf kawruh sing anyar saenggo panjenengan dados guru-guru mangke ingkang plus utawi gadah seserepan ingkang langkung ketimbang ingkang dereng kuliah lah menika ingkang evaluasi autentik panjenengan sanesipun saged damel piyambak ne opamaane budaya apa ngapa budaya kuwi ana ritual ana adat istiadat, adat lan sak piturute prosesi ya, menika monggo mangke -mong saged dipun tingali barengan hmm. menika contohipun dadi ning kono wis ana contone saiki sing nomor loro, diagnostik diagnostik kita bisa apa wonten ingkang para diagnostik sinen neng kan badhe nyobi apa diagnostik diagnostik mencoba menganalisis sesuatu yang terjadi kuwi diagnostik contone upamane wong lara ditonton saka gejala bejalane sing dirasake iki Nah, terus diagnostiknya apa? Oh, iki Nah, ini kan diagnostik. Mencoba menganalisis dari unsur-unsur yang ada. Gitu, dari eh, apa yang dialami murid. Nah, nek tes diagnostik. tes untuk mencoba menganalisis sesuatu atau hal yang memiliki hubungan antar unsur, jenenge diagnostik sehingga anda bisa memberikan solusi terbaik bagi hal tersebut. Nah, contohnya nek gue mahasiswa iki, contoh tes diagnostik gue mahasiswa. Nah, contoh ini pun ngaten. Semua siswa yang sudah diajar tentang aksara Jawa misale. Wabuhe murid sing wis diwulang aksara Jawa, ngono Tentang apa mamane. denta wiyanjana kabeh murid sing wis diwulang denta wiyanjana logikane utawa nalare kuwi murid-murid padha ngerti lan iso nulis denta wiyanjana nek kuwi tulisan, isa maca denta wiyanjana nek kuwi kon maca. kuwi logika pikir. Dadi nek wis dinei materi diulang dengan baik, itu pasti bisa. Kuwi logika pikir. Ning jebule jenengan ning kelas kono dadi guru, orang kuwi orang ngono kuwi. Ya ta, sing guru wis ngerti. Aku iki ya wis mulang tenan, wis gawe mediane, wis gawe materi ajare, wis tak ulang kaya sintak sing tak gawe, wis dicoba gunake strategi kaya sing tak rancang ning ning akhir pembelajaran menika asile ora kaya sing dikarepke njenengan ora kaya sing di angen-angenke si guru ya wis tenanan le mulangan perangkat e ya wis tenanan nah, perangkat e tenan. lengkap nek nah, arep modul ajare ana rintik-rintik tertib upamane dah LKPD ini ono terus mediane dipilih yang pas cek cocok ya ngaten dah terus ono evaluasine aja boleh iki hasil iki yo ora kaya sing digarepke logikane nek ngono kuwi ya, mesti di atas CPMK ngono ta kuwi dadi mesti di atas pasenggre itu toh ketentuan belajare ning sing tenanan <gupi> jenengan isa nonton dhewe rata-rata murid mau wi den rapal malah ono sing sing mangkel keneh ki nek aksara Jawa ra Yang wae eh, ora ngerti kok ndak dikon izin rata-rata <gupi> di depi teks dharamuni kan mulih ram isa la menika fakta lan terus la apa penyebabe ngaten ta la menika diagnostik apa sing jalari kok dadi muridku ramuni nah utawa ramuni nek maca ra isa nek nulis menikah menika ingkang namanipun diagnostik maca rai nulis rai sapa ngerti isine yana ta saya rada male maca we rung bener len nulis yo bener apa meneh takoni isine ngono ta upamane ana ukara tinah bakar sate tulisane tinah bakar sate nganggo aksara jawa la nek tentowianjane we ora paham terus sandangane rapaham paham aksara suwarane ya ngerti ora iso maca nek kuwi tinah bakar sate nek kon nulis kok nulis nyonto ya nek upama coba nulis sate tinah bakar sate ya mengko sik basa tenan iso apa ora la ada sesuatu yang salah di dalam sistem lanjut njenengan Kira-kira salah lain yang di, lah itu namanya diagnostik mencari atau mencoba mengenali dari unsur-unsur yang salah terhadap apa yang diberikan kepada siswa. Jadi rak kena bengok bengok Wah, wis tak pulang, diagnostik wis tak pulang, aksoro, coba wis tak kandani, tentuian janane, tak kandani. Aksoro suarane tak kandani eh, Apane nih bla bla bla. Tine ita so Dinei tine ita Nah itu perlu adanya diagnostik. Kemudian anda akan mencoba mencari di mana titik kelemahan siswa tersebut. Upamane nomor siji kemungkinan jenengan lemu langka yang bisa bisa gurih, udah? Jentowi anjono ming pas mulang kubi, ilu, kono hono coro tekan nga. Yes. Coba, majuwa nulis. Nah, yes. Yes, do nulis. Terus, neng buri kono dinai tes. Nulisah jenengmu diwi-dwi. Apo, <laughs> klengger na iso, gitu. Nah, ini kan nama ini eh, ningali utawi melihat fakta yang terjadi. Lah, terus Diagnostiknya di. nanti, aku mau ngomong lagi, mulang sepisah ngerok, ngenal kayak tentu yang jauh-nosa, candangan dan suaranya, kok langsung kon gawe tulisan jenengnya, lah, aku letak kesalahan fatal, aku nah, jenengnya diagnostik, mencari penyebab dimana letak kesalahan, logikanya, mesti negladen, sih Nah, nulis terapine apa? Ya kan gladrian, contoh ora bardine conto digaweke kanva, nyok didudhurke nek kongen iki ho, nek kok iki no, nek kok ngene iki blab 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 bla. Nek iki swara e, nek pepet, nek iki wulu swara i wa suku u. Wis saiki nulis jenengmu nu, dhewe-dhewe ra bakalan Nah, wonten ing mriku menika letak kesalahan. Nah, ketika seseorang tahu tentang letak kesalahan, hmm, ya sudah pulau kinton malih token ikon Eh, Tapenipun kula pintun. Monggo dicoba ne. nek kulo ora ayo wis nek ra iso ya manual. Menika tapenipun sampun kula pintun. Monggo dipuncobi presensi sing iso ya presensi nek ora apa boleh buat. Nggih, -e, sampun kula pintun nggih. F I X V, setoya aksara murda utawi aksara kapital. menggo diisi neng gono kulat tula manggo sekeddat we iya perawa heih <tuh> Menggo langsung ye, soale tak neyi umure mengi sepuluh menit. <laughs> umure sepuluh, <laughs> tak neyi umure mengi sepuluh menit. Rai so, gue sedih no, no tadi le umur tak neyi mengi sepuluh menit. <laughs> Gipro meniko sakit kok. Ye, alhamdulillah. <laughs> ya weh, tak nteni sedih Eh, menawi kalian nenggo sana-sana sih ingkang dereng tak baleni diagnostik kui kui mau mencoba mengenali sesuatu melalui unsur-unsur uh, yang ada di dalam suatu tes. Jadi kalau tesnya tidak cacat mestine yo iso. Nah, diagnostik itu uh, biasanya digunakan untuk tipe-tipe uh, formatif. Ya, yeah, utawa tipa-tipa membuat anak didik menjadi paham. Biasanya dalam pendalaman-pendalaman mula jenenge formatif. Jadi, nek bar diterangke iki aksara ha. Kok coba maju cah telu nulis bareng aksara Nah, ning untuk mendalami. Ne nek nek ora isa, so. nah, terus dianalisis. Ngopo iki sing iki isa, so, kok iki ora, sing iki ro teu salah lan sak piturute. ketika tahu oh tangane lara sing siji dadi raiso nulis utawa yeah. oh kok iki ra ngerti ngopo? Oh bul mripate rada kabur dadi ora iso paham lah. Menika guru kedah ngatosaben dumugi merika. Menika guru profesional, nek nah, guru sing guru-gurunan ayo Masya ber ora iso kok ora iso matur nek nek muridte la menika namani pun klentu mesin nek guru profesional dianalisis dengan diagnostik muridku kok ra iso iki piye sebabe nah, apa nah. Podo-podo tak ulang sing iki kok sing iki ora. Lah menika wonten ing mriku penting tumrap Penjenengan sedaya sadar sesadar-sadarnya bahwa itu menjadi bagian yang penting dalam memahami suatu hal terkait dengan kelemahan atau kekurangan atau apa oh, jenenge error dalam pembelajaran sehingga tidak tercapai seperti yang seharusnya. Menikah engkang nama nipun diagnostik. Paham ya? Jadi autentik harus diagnostik. Wi bedanya apa jenengan mesti nipun pun manggih lajeng dados paham. Ya. Ngaten. Monggo lanjut. Saya ngarep mundut. peneh. Monggo-monggo. Ron sewu Prof BD mundhut babakan diagnostik malih. Eh, nyuwun yo nek karo sing dhuwur iki nyuwun ora mundhut. <laughs> ah, ora mek ngandani guru-guru iki aku, guru, guru aku nganggo basa sing tak anggap penjenengan min yo mula, mula aku nganggo istilah mundut. Go nek murid e ana sing ngomong ngono di nduk nek nek murid karo guru kuwi le matur nyuwun preso ning nek guru Neng murid e mundhut preso gera pokoke sinau kok eh kuwi gak ngkon yo sajeke aku ora arep preso nek karo sak dhuwurku liyen kepedruk buindang ah, mbak nggih Uh, prof menawi diagnostik wonten wanten eng kurikulum merdeka kalau ini uh, pungkasan meniko buatin bon, bon, parang diangge istilah diagnostik ananging gina akan istilah awal pembelajaran menopo uh, istilah diagnostik kangge napa niko prof nganalisa kebutuhan murid konten ya. ya. yang saya jeruning pasir nongon dipun pilah kados kurikulum merdeka ngoten niko, yang diagnostik meniko kangge lare-lare berkebutuhan khusus, kondine ingkang awal pembelajaran meniko kangge uh, lari lare-lare reguler, menopo meniko leres pemanggih kulo, menopo panci namung istilah-istilah engkang dipun gantos wonten ing kurikulum merdeka. Matur nuwun, Prof. Eh. Engkang gadah damel arek mangsuli polang silang aku. <laughs> Sing dikawi iki Mbak Mbak Devi karo Mbak Vivi. Eh, dadi e, yukani mangsulan Mbak Vivi kok Mbak Devi saurunge aku. Lu, Mbak Pipi, Bum Mbak Devi. Pun <tuh> saya menawi sakit tipe langsung Bu Devi kalian Bu Emi engkang langsung anu langkung mangertos gih mau <tuh> menawi langkung mangertos Bu Emi kalian Bu Devi amargi pengalaman pun kata Bu Emi kalian Bu Devi kalau kita cek So, e, ya, Mbak Devi are nyoba mangsili. Je menawi boten bali rene. Dados diagnostik penjenengan panjenengan wonten ing mriki mendet referensi saka contoh Conto niki sing Mbak Fifi, iki referensi sing bu, presentasi iki juga neng di pen gamblang linu kok nang endi aku Lina wih, di bibiti cekak menoh menika sumber referensi nipun saking putih, panjenengan mendhet referensi menika kalian Bu Devi menika saking internet oh internet ya yeah. internet sing ngomong sapa ana ora ning E mangke nggih mangke dipun tingali nggih sumberipun. Ah. Bak nah. nah, nah, ora nah, niate nah, ngapa kok sumber iki digoleki. Tahun piro kuwi? Sapa sing nulis tahun piro? Lah benika ra live learner Ranti nyambung ya toh. Da? Dados ingkang pengertian-pengertian menika sedaya tapi ingkang dipunandaraken menika sedaya ada dasar menopo ingkang sampun kaserat wonten ing wekdal wekdala kapengker tegesse wis ditulis penuliwingi mm -hmm. tahune piro manggis ada dipuntingali Opo tahun 2010 Opo tahun song sopo lagi tahun telulikura mane Nah menawi taun 13 kur mesines sinkron kurikulum merdeka kui neng tahun taun likur. senajan durung kabeh sekolan nganggo banipun. Lah menika nek nek kuwi ditulis tahun biyen ya apa-apa wong pancen kuwi. Lah mung neng gone diagnostik sing diggo ing kurmer kuwi mestine dinai apa penjelasan neng kurmer dadine kuwi kanu jenenge apa kuwi e, pengkondisian awal. Nah, Tadi melihat basic awal, basic awal dari pembelajar. Kuwi neng kurmer mula neng gone ditonton sik saka pretest utawa saking apersepsi kanggo ningali basic awal, wi diagnostike neng gone kurmer. la nek arep dijenengke kaya sing diomongke Lina ya wis rapopo wong istilahé ning kurmer kuwi ngaten ta ning sing diomongke Lina kuwi pengertiané padha karo diagnostik yang sudah banyak ditulis oleh para ahli sak durunge kurmer jadul Jadi lho kurmer kuwi ra lagi jedul ning diagnostik itu sekarang zaman Raina Wi neng pembelajaran wis diomong ke zaman Raina Wi kerja nih wis suwe banget tes tes kangono wis menjadi sesuatu yang baku yang sudah digunakan dari masa ke masa peralihan kurikulum soal tak kurikulum 9, 1984 pindah neng kurikulum CBSA pindah neng kurikulum telulas Kurtilas, tilas kuwi padha wae dijenengke evaluasi iki ya kok kuwi mung ganti-ganti manut karepe sing duwe kurikulum ning inti permasalahan itu sama mula jenenge nek jenengan arep mengenali basic awal mencoba melihat basic awal peserta didik kuwi padha karo diagnostik mencoba melihat nek basa Jawa jajaki. sepiro to muridku iki pengetahuan sing ngerti. Ah mula biasane len nonton saka apersepsi karo saka pretes. manut nah, gurune, gurune iso nggunake apersepsi ning ya oleh nggunake pretes. Nek sing arek anggo tes nggunake pretes, nek sing mau arep njajaki ngerti sepiro ya nganggo aper Sepsi, la meniko engkang nama dipun mengkondisikan basic awal murid supaya mengko mengenai treatment ora salah kaya mau lu nek ngobati wong loro nek ngerti iki penyakite leh ku ngobati mengko cocok karo penyakite ning nek jenengan arep mulang ora ngerti basic awale murid Juk Jenengan nerangke sak dhuwure kuwi jenenge klenger utawa nek diobati dokter ya njuk mah semaput ora mari ning malah semaput sebabnya apa tidak melihat apa basic awal di mana murid tersebut harus berangkat Orang nonton basic awal apa penyakit atau apa yang diderita si pasien langsung diberi obat. Nah, bisa marahi klenger Nah, dadi nggone Lina kuwi mau kuwi mung peristilahan jenengan dadi guru ora kena terkagum-kagum dan terkaget-kaget. Sing penting esensi dari apa yang dikerjakan itu yang dipahami. Kalau melihat kelemahan hmm. orang, kelemahan murid itu namanya diagnostik mencari penyebab di mana ada kelemahan-kelemahan pada siswa. Nah, nek neng gue kurmer, kasih dipun anggi buat nek tinggu, ah ura popo mbak Lina gue ngerti nek kau ngunungui, jane podo karo evaluasi diagnostik melihat sesuatu yang sudah ada dari masa kemasan njenengan coba studi m eh, apa jeneng kontrasti bandingke bandingke antarane kurikulum dari masa kemasan ngono kuwi kira-kira apa sing sangat signifikan bidane ra ono ta bidane mung peristilahane iki ganti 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 contone sing zaman jaman kurikulum 1984 ana TIU, TIK. Nah, tujuan khusus jur tujuan umum. Ya iki tujuan Nengkurtilas diganti KI, KD lan karo TIK TIU bedane apa? Padha <laughs> wae monggo istilahé neng ngono KI KD kemampuan kemampuannya diubah lah tujuan itu kan mengukur kemampuan target ukuran kemampuan jadi tujuan instruksional umum itu adalah tujuan yang paling atas untuk cita-cita dalam pembelajaran ne, balik nenggone ne, M MPR 35 itu nengkono mencerdaskan kehidupan bange ya dadi cita-citani mulangi minggu kuwi to siji to apa mencerdas bangsa mulangi kuwi nek balek kene Hajar Dewantara kuwi nggawe uwong sing ra ngerti dadi ngerti mulang kuwi Ngowai cah ngerti apa-apa dadi ngerti apa-apa kaya sing diwulangke kuwi neng ngone iki Dewantara la padha uwi jane kan ngono kuwi wong mulang merubah perilaku yang tak paham menjadi perilaku paham neng arep tekan kono kuwi carane pepak-pepak. Aten ta? Nggeh, ajarene noten Mbak Lina, nggih. Eh? Dadi neng kono kuwi isine kan ngerti perkara apa sing isih durung dingerteni murid Lan ngopo kok orang ngerti kuwi guru isa mendiak no nek istilah e yo monggo berubah-ubah manut sing gawe. Lah nek jenengan orang ganti kuwi ora eneng identitas. Setiap menteri membuat kurikulum baru itu kan menjadi identitas menterinya kan ngono kan ngono kuwi zamane Pak Daud Jusuf 1984. woe terus pindah mono ya to yo sik Pak mentrine sak durunge Nadim iki sapa guys Pak sapa Pak Nasir rupane oh gawe kurtilas identitas Nasir ya iki Nadim opo identitas e Nadim oh kur, kurmer Nah, kurikulum merdeka. Menunggui, tapi jadi mung penyebutan pada posisi-posisi tertinggi jabatan. Di sini ini perlu Upama ono ki umai, sidik, hmm. wah sidik, sidik tambah sidik, sidik. Tetapi esensi pembelajaran itu sendiri sejak di hajar di Wantoro, i sing ngungguli beliau, wui, mulang sekowong zaman dijajah Lien, menjadi orang merdeka menjadi orang cerdasi. Sini ya padha mengowahi sapa ra ngerti Tadi ngerti strategi mulane padha wae mung jenenge sing beda beda ngono ta ana tambahan titik-titik-titik nek nah, biyen nang gone jamane aku cilik kuwi kurikulume ora jeneng Yang penting nah, kurikulum jenenge buah apa zaman biar. ora ono jenenge Lah nek saiki ana strategi gimik ngene kita. Saiki kan ana strategi pembelajaran gimik ngono. Apa jaman kembien rumono? No? Oh, ana, mung ora ana no jenenge. Rutin iki jinan biyen guru-guru ae nek arek mulang ngono kuwi jak nembang sik se. ben semangat, hitung, jak urunge diwulang Wes barenge wis seneng pikirane murite njuk diulang etung 1 1 nek upama kelas 1 kuwi langsung sak piturute arep mulang ilmu bumi ya ngono. Nek es bare kuwi njuk diterangke ilmu bumine kowe nek sekolahan yo ice breaking padha yo. Nek sekolah kok cah ngono ngerti nek kuwi ice breaking ngono to. Jebabe ora jeneng kaya saiki. Biyen yo kon ngadeg, ngolat-ngolate, ngadeg. Yo dikon ning ora ngerti nek kuwi ice breaking. Lalu kuwi jane kan padha bae. Kowe nek arek muleh kesimpulan yo. Nek wis kesel muridnya njur kan nembang meneh upamane lha kan ice breaking nek nggo saiki ning jaman biyen ora bentuk yang seperti itu adalah ice breaking lha kuwi sing tak omongke gelem teliti dari masa ke masa tentang kurikulum itu seberapa signifikansi perubahannya dari kurikulum yang satu ke kurikulum yang lain. Jadi mau signifikan ini mau oh, wah jenenge wah jenenge berubah istilah. Nah, istilah Elina mau berubah istilah. Memang hanya berubah istilah, esensinya sama. Kalau zaman biyen output dan outcome pembelajaran tidak untuk kepentingan umum. Untuk kepentingan umum, contohnya apa? Kuliah neng boso jowo, outcome apa? Terampil boso jowo, ono terus apa di masyarakat sebagai outcome kon didhato iso didadak umane njaluk tulung ana sripah lulusan basa jawa S1 kudune iso dadi MC Seripah. nek kon dadi MC sripah ora iso jenenge outcomee salah Lemulang salah <laughs> lah kok dadi ana sing ra isa. Lah mbok tes diagnostik, ora ditonton, ana sing canggih kodho Pak warna. Was payu nang endi-endi ana sing kok muni we isin ramuni, malah ndelik. Lah itu dulu tidak terkena tes diagnostik, tidak dilihat mengapa anda tidak seperti itu. Ngono <laughs> Mote wae sing kuliah ning basa monggo nek si Mbak Kuntari, Mbak Umi Kuntari cetok gajah, Mada nek sing liyane kene UNY ngono dites karo Pak Warna dicek ora ayu nindang kuwi sesuk kudune nek wes rampung kuwi we kon makili pidato neng di muni neng ayu ninda ora muni tegese ada sesuatu yang error <laughs> yang error kuwi kudu ditelusur itu namanya tes diak nosti kan ngono to nah kan nggih Mbak Lina Lu Dina nggih Prof matur nuwun sanget Prof Oke, jadi jenengan rasa terkagum-kagum, terkaget-kaget, rasa gumun, ngurungnya biasa, harus dipikir sesuatu yang sifatnya begitu saja. Oke, eh, monggo sana si pun, yo. Oke, eh, seberapa jam? Tekan jam sepuluh. Nun sewe kok pada nyun perso? Monggo. Oke, enggak lumantar bahasa Indonesia ngikut. Yo iya. <tuk> oh, uh, menawi saking asile <tuk> perlu dites diagnostik <tuk> sing ulang <tuk> nggah-ngguh <tuk> <yuk, yuk>, lanjut. <tuk> <tuk> menawi saking Asiling evaluasi diagnostik meniko kok menapa kirang utawi mboten jumbo kalian rencana pembelajaran Yang badai dipunlampahi ing wekdal sak Bu, utawi dinten menika. Ya. menpo ingkang badai dipun okay. uh, laksana akan pu. menopo tetep mulang kados rencana ing modul ajar utawi gantos uh, gantos okay. nipon, gantos saking rencana kalau mau mennika kados tambahanpun ya menika uh, guru menika sampun wonten asumsi awal pilih siswa menika sampun paham sekeede okay. materi mennika utawi tidak uh, pengetahuan awal menikah saking jenjang tidak terlalu jauh. Bagaimana menurutmu? Jadi bisa. ibu ada orang yang jauh gelem bahasa Jawa, bisa menikah muni menjauh jauh. Kalau ada orang yang gelem muni bahasa Jawa, tidak bisa. Kalau ada orang yang insya Allah mengkosak wayah-wayah insya Allah itu diagnostik. Mengapa Anda tidak berani berbicara bahasa Jawa? aku nah, itu jenenge tes diagnostik nonton ngopo Jepulin, jenengan kan meng rapinak, salah tapi hasil diagnostik eh nah, ada eh lah itu itu namanya tes diagnostik An anda hanya tidak siap bila mana salah jadi kan orang ngono lah mulai jadi dibiasakan tak paksa lah terapi nih tak paksa jenengan ngomong nuda no, ta? nyata nih <tuh>. contoh salah satu mendiagnostik dan memberi terapi kan, terus saya ini Bali neng pitakon ya mulang mesti tetap mulang maksud jelas itu mulang yang namanya mengajar itu ya tetap diajar hanya setelah anda masuk ke sintak masuk neng pembelajaran sekolah mengkondisikan murid nek kurmer kan uno. mulai dari mengkondisikan murid isine pepaan saka presensi saka menyapa melihat lingkungan piye po apik po ora kemudian ada persepsi po e prites terus membacakan tujuan pembelajaran nek lagi masuk ke sintak berikutnya di wilayah e inti Nah, ngaten -ngat? Lah nek neng ngene pengkondisian jenengan weruh ana sing ilang. Lah kan jenengan wis ngerti. Sakjane muridku oh iki kok dadi ngerti de, -e oh ya ora apa tak catret sing ngerti iku neng sintak terus dirubah kan ngoten. Lah menika tetes wonten ing sintak, menika sifatipun fleksibel tumraping guru. Jadi, nek Ora kok njuk nyebal seko modul ora, isih tetep wilayahe kan mung neng kono ana gradasi tinggi rendah kemampuan dari siswa. Oh iki wis ngerti jebule, lah ora dipokoke tetep diulangke apa ora, tetep. Ning porsine sitik, upamane arep mulang apa njaluke, lah <laughs> ngopo. Mulang, mulang perkara wayang upamane kuwi dadi sastra. pamane arep mulang nyeritake eh apa ceritane punokawan neng SD po SMP kelas 1 ngene. do ngerti punokawan cah. Deren Bu. Oh ya ora apa Tahu ngerti Gareng, Petruk, Ngertos. Oh lah, engko ana sambunge neng kono wi punokawan karo Gareng, petro. Yang engko tak terangke apa puno kaban menawa modul kuwi asumsine murid-murid wis ngerti purna kaban sebabe engko sing arep diwulangke kuwi karakter funo kaban dadi arep nyelutake modul lajare kuwi arep ngomongke perkara piye karaktere kunokawan nek Bagom, kang apa nek Petruk kang apa ning ngerti catat itu baik-baik guru ngono ta wong merga wis arep menukik ning wilayah karakter-karakter uwi para tokoh apa nduk rasid mulang ya sik tetep jalan kaya sing dirancang ning modul ajar mong porsi yang utama kuwi ana sing geser menitane sebabe menitan go nerangke puno kawan padahal jenengan tetep sing maune upamane desaine nerangke puno kawan Kimung, mong sak detik Haji bule, hasil resepsi belum ngerti. Ya, ramung kan kita terangkan saat detik. Saat detik ini kan dianggap hijau, nek ngono. ana sintak yang diwahi porsi wektune ini, itu puno kawan. Jadi ada pengurangan porsi-porsi waktu. Hmm. Yang antawesi pun, menopo sintak-sintak yang kan sampun penjendangan. to tadi ono sing Tinggu nambahi nenggon ngomong ke puno kawan tadi up utama mau sing ngaruh oke okay, porsine kuwi watak utawa karaktering para puno kawan jenengan dilongi yukgue nerangke puno kawan rangke karakteris Sidor ya tetap si la nah, punokawan sing papat mau bareng wis diterangke kuwi jebul duwe watak beda-beda karakter kuwi padha watak, cah bocah murid-murid hmm. jadi dadi watake ana sing apik ana sing ala ana sing banyol ana sing uh, polos ana sing mesyor ana sing sabaran sak sabar, pitulite la nah, niku dilongi porsine dipun longi tetep ane mboten jenengan rap berhasil ngemong ngajari amargi panjenengan sampun ngerancang modul lengkang ngaten menika. Dados wonten pun tetap jalan ngelongi porsi, apa piye ngono kuwi ora kok juk bubaran ra sida. Eh jenenge ngerancang modul lanana artine. Ngaten ta? Sampun, kapan sesuk lha Nggih yeah, sampun Prof, iya kala wau aksedipun Mbak yeah, so menawi yeah. wonten yeah, so ingkang badhe dipun ewahin, nang menika ingkang pundi mboten ateges dinten kasebut lajeng mboten wonten menapa pirembagan ingkang jumlah kados rencana mekaten. Matur nuwun guru iki fleksibel. guruwe uwe bajane mancalo mancalo <laughs> mancalo dadi mancalo gitu toh oh karo a ah, mancalo putra mancalo putri ora mancalo putra mesake sing dipancal putrane sapa nah menika ngaten tegasipun fleksibel dalam berpikir gitu guru ora jo ketat banget kaya ngono matematika kae si tambah siji kudu loro nek ora loro orang lah guru ora iso menikah. guru so, meniko menika, fleksibel melihat situasi dan kondisi saat mengajar nek ana krusial krusiale sik sing di lakoni lagi sing wilayah liyane ateges ora kok njuk ora krusial ora dirembuk ya tetap dirembuk dengan porsi yang Berbeda, menikah selahipun guru. Jadi nenggono, mula nenggone sintak itu kan selalu apa bersifat labil. Sintak itu bersifat labil. Maksudnya apa? Bisa berubah, ubah. Sesuai dengan kondisi di kelas. Menikah guru kudu cepat-cepat. Mula guru kui kudu mau, duwe ngelmu, singgah. komplit sebabnya nek ujuk ujukono kono perubahan kuwi ngerti piye carane menopo menapa carane bersikap to aku kudu piye to menika Eh, menikah yang kan perlu penjenengan kapasakan. Eh, terus Naten nggih, Mbak Farih. Eh, sanesipun isih 1 menit, <laughs> isih 1 menit. Isih 1 menit. Eh, sampun mboten wonten. Nggih. Nah, menawi sampun mboten wonten, prinsipipun tes-tes kalau wau warni-warni ana diagnostik lah. Engko sing liyane di dhewe nggih. Nek portofolio itu sesuatu yang menjadi jurnal dari si murid. Jurnal iki Hasil asiling kerja. Hasil Asiling kerja. Dadi nek tes portofolio kuwi eh uh, onmemper kaya jurnal kuwi, dadi duwe hasil-hasil tartamtu. Dadi upamane njenengan mulang puisi, ya muridé mulai duwe puisi, ngono ta? Nek perlu muridé kan gak puisi. Lah iki ya engko ana bijine. Nek mulih aksara, ya mulih entuk aksara. Ya murid sesuk duwe Dwi kreativitas perkara utawa sing sambung karo aksara. Menikah ingkang porto polio. Jadi neng konokwi porto polio itu. Yokoyo neng jenengan pak. Opo? Pak toh kenaikan pangkat wih. Jadi neng munggah pangkat wih. Orang porto polio Ada barang bukti terkait dengan apa yang diajarkan. Jadi neng upamaneh mulang cerka. Ayo muridnya. sing jos kuwi kudu isa duwe cerka, mbuh kok ngapa rupane ning minimale ana barang sing awujud Cerka, Dadi njenengan len ada ade dasar apa simpenane murid mau sing awujud karya-karya selama belajar. Iku jenenge portofolio. Dados wonten ing briku menika wonten hasilipun. Dadi nek ne upamane aku mau takon wis diulang yo yo kok ak aksara Jawa kurmaco siti nandur bayem we ra iso upamane kuwi lha kuwi erore kudu ne ana bukti-buktine bukti autentik sing ana jenengan nek ndawuhi ne, kuwi ne, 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 perlu ditulis yo kan dikumpulke tulis kumpulke kuwi jenenge portofolio dadi guru nonton sejarah perkembangan karya saka murid-murid kasebat menika ingkang tes porto polio, ya da. jadi suatu hari ku wanten barang itu jurnal jurnal ya yono Nek jurnal periodik bidane jurnal karo porto polio ini tipis. Nek jurnal gue periodik dalam bentuk-bentuk tertentu, jadi umpamane tidak gue nggak emading, tidak gue nggak antologi popok, perjalanan, jadi tipis bidane antara ini porto polio karo jurnal dua-duanya berupa hasil karya siswa atau murid Rammila menawi penjenengan gadah jurnal tuntutane es loro terbitkir jurnal menikah Sami Kemawon kalian penjenengan dipun eh, tes status pundi penguasaan selama kuliah yang diterapkan dalam suatu eh, karya berbentuk jurnal. Nah, jadi pengetahuannya akumulasinya dalam menulis jurnal. Teori-teori neono, -teori contoh-contoh neono, cara menganalisis, ngerti, cara mensintesa, ngerti. Nah, mulai juga menulis sing nganggo format kaya ngunukwi dari ilmu yang dipelajari. Nah, kalau lagi tengah tentang Oke, pun monggo menika mangke dipun sinau malih sing melu kuliah monggo dinai rekamanane, nggih ta. Lah kan ngono kuwi, jebabe ana Mbak Kontari mau kok jebule ana pekewuwe yen kuliah ing wektu enjing. Lah monggo menawi kan kabeh guru Raiso, isa klebu masa murih, ra isa nek esuk wis ayo <laughs> Neng kira no ngantuk loh, naek sekolah jam songolas utawa jam titu bengi, Neng kok kabeh dong ngadep kopi, syokor ta? aku dikirimi, Neng kira tadi aku yang melu ra ngantuk. Siya, <laughs> ngilang-ngilang ngateng, monggo maka naek wes oke, okay, clear, Keputusan minggu ngajeng jam songolas, ya aku nyuruh dikabari, ngateng ya jenengane ngangge rambakan malih dimantepke kuduhkah bengi kudu ya wis yo aku dikabari upamane kudu bengi kula kinten ngaten Kang Mas Mbakyu sedoyo mangke dipun waos malih dipun ngenen -ngen, dipun pilah-pilah, ditelesih supados sedoyo dados langkung mantep kula kinten mekaten rumiyin pepanggihan Injing Meniko Sugeng Injing Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam. Okay. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam,